apa kurang sing tak sandi nganti diajeng tirak Sinta ora bisa nampa katresnan kamangka nggonku tresna lawan diajeng tirak Sinta lahir tumusing batin ning yo kene sithik wae diajeng tirak Sinta ora bisa nampa katresnan malah ing wektu dina iki diajeng tirak Sinta kapundhut garwa lawan Sri Paduka Maharaja. Nganti aku kaget mergo aku gumulku yo gene nganti kowe kok sudi kowe cedhak lawan aku kamangka wektu dina iki kowe kapundhut garwa kelawan Sri Paduka Maharaja kowe medhotke tresnaku lan kowe ninggalke aku. Hah? Aku ninggalke sampean Kakang Kendimi sing gedhe pangapuran yen nalika semono sampean tresnaku lan tandhes sing batin sampean ning aku medhotke katresnanan sampean sebab apa Kak? Sampean ngerti dhewe yen aku baca tresnane sampean aku mau dadi ketimbal mau dadi anda yen aku dadi garwane nama Sri Paduka Maharaja aku bakal dadi garwa prameswari Kakang ning Kakang sing banjur aku wis ngerti yen tresnaku lan Kama Sri Paduka kuwi ora lain tandhes sing batin amung sampean sing tak tresnani Kakang Kendimi Aja gampang oleh mungkir kala mergo kowe kudune ngerti nalika aku kok tinggalke kok pedhotke tresnaku kowe milih urip sesandingan kelawan Sri Paduka Maharaja kowe ora ngerti rasaku rasaku piye Kakang nalika kok tinggal sesandingan kelawan Sri Paduka Maharaja ceklek atiku goreh rasaku aku nyawang sliramu cedhak lawan Sri Paduka Maharaja. Kakang Kendimi sing gedhe pangapuran kabar pisan aku ora mangerteni yen sampean kuwi tak tinggal ceklek atimu nyekes rasane atimu nanging Kakang sing gedhe pangapuran biyen aku edan pangkat derajat oke bondo landun iki saiki Kakang opo kasunyatane ngopo Kakang saiki aku ora diagem meneh kelawan Kama Sri Paduka Maharaja awit Kama Sri Paduka Maharaja kuwi janji kelawan aku yen aku dipundhut gawe bakal diserkake dadi garwa prameswari nyatane ngopo Kakang nyatane ngopo nganti tekan saiki Kakang aku ora diangkat dadi garwa prameswari ketut sajroning atiku Kakang Sakwise kowe ora dipundhut garwa prameswari ana ing pajajaran ngersane Sri Paduka Maharaja kowe mung dienggo garwa selir njur kowe medhotke tresnamu kan Sri Paduka Maharaja kowe kepengin njaluk tresnaku kowe kepengin balian tresnaku aku kepengin bali tresnaku gampang temen tembung kok sampeyan
lamun tatuning raga kuwi bisa ditambani. Ning tatuning ati sapa sing bisa nambani? Mula kowe aja gampang kowe njaluk tresna. Tresnaku wis ilang nalika kowe ninggalke aku, kowe sesandingan lan sing Paduka Maharaj. Kakang Kandi. Apa ta alane aku? Senajan to aku saiki wis dadi ramu. Ning coba to sawangan. Aku ki ya isih ayu. Isih gandeng. Isih luwes. Senajan to sampeyan kuwi biyen ora bisa dadi garwa. Lah ya saiki bisa to, Kang. Banjur karepmu Aku kepingin bebalenan lan sampeyan Kakang Kandi. yen pancen kowe kepengin bali ana ing rangkulanku, bali dadi katresnan, ya ora gampang. Ora gampang. Larane atiku bisa ditambani, nanging aku nduweni panjaluk. Hah? Piye to, Kakang? Ada kelompoane wong wadon sing duweni panjaluk. Lah kok iki malah sampeyan kuwi lho, Kakang? Kuwi lamun wong lanang sing duweni kaluputan. Nanging wektu dina iki kowe sing duweni kaluputan, aku sing manggon ora ing bebener. Dadi kaya ngono. Ora apa-apa, Kang. Coba to. Bloko ning pengarepan. Sampeyan njaluk apa wae. Bakal tak wujuti, Kang. Bakal kewujuti rungokke. Satuning rasaku kowe bisa ditambani lamun panjang aku kowe sing bisa mujuti. Apa, Kang? Aku njaluk patine Sri Paduka Maharaja lan kudune sing mateni kowe. Apa? Sito Kakang Kandi. Piye? Yen sampeyan njaluk bondo donya, Mas Pincis, bakal tak wuluke. Ning jeneng apa kok jalukane sampeyan kudu jaluk matine karena Sri Paduka Maharaja. Kandi. Ning kudu aku sing mateni, Kang. Kandi miring ki Senopati saka ing Pejajaran. Sugeng bondo Bandung. Aku ora mbutuhake bondo lancung. Iki gumantung marang lamun kowe kepengin bali kawan aku, kowe kudu bisa mateni Sri Paduka Maharaja. Yen aku ora gelem, Yen kowe ora bisa mateni Sri Paduka Maharaja, aja arep-arep kowe sesandingan urip bebarengan lanang. ojo Kakang, ojo. Aduh ya angel ngene arep sandingan karo wong bagus. Ya, yen pancen penjaluk kok ngono, bakal tak wujuti, Kakang. Kok wujuti? Duh, Kakang. Yen wong sampeyan kepengin patine Sri Paduka Maharaja, kuwi gampang. Gampang. Ora mung sampeyan, Kang. Semono kae. Loro atiku. Sawise aku kuwi diampun
aku nampa katresnan. Ning aja luwih dhisik seneng atimu. Lho kok bisa kaya ngono to, Kak? Mergo aku wedi ing tembe gurine kowe uga goroh lawan aku kaya rikala semana. Ora, Kak. Yen iki dina aku mandeg mantep sarengan karo sampean, Kak. Aku ora bakal cidra ing janji. Liyane sliramu kuwi duweni pasuryan sing ayu. Ning tenane aku ngerti lamun kowe duweni ati sing ala, Nek Sinta. Kok sampeyan kandha sing kaya ngono kuwi lho, Kak. Yo wae, kasunyatane kowe bisa gawe larane atiku. Kuwi piye? Sing gedhe pangakku. Yen ora ana lelapan kaya ngene, ya ora bakal bisa bebalenan. Ayo ngono. Kapiluyu lawan kowe kuwi wis banget suwene. Mula sawise kowe cedhak kowe kandha lamun kowe isih duweni rasa tresna lawan aku, sithik wae aku ora bisa nampi. Kakak, aku bakal ngugemi janji. Ora usah dadak kesu. Iki dina aku bakal mlebu ana ing tilang pagulingane Sripat Kamaraja. Nganggo tanganku iki. Sripat Kamaraja bakal tak pateni, Kak. Apa kaya ngono? Iya. Mengko yen Sripat Kamaraja wis tumekaning pati. Genteni dampar mesondarmu ana ing pejajaran ora ana liya ya mung sampean, Kak. Nanging yen tos kabeh ucap, kowe ora bisa dadi kasunyatan. Jur kepiye sing dadi kar? Nikate Nek Sinta kuwi gembleng, Kak. Senajan to aku ora bisa mateni lan Sripat Kamaraja. Yo. Aja cilik atimu, Kak. Aku duweni cara liyane, Kak. Ora ana li. Ayo bebarengan kelawan aku munggah ana ing Gunung Ciremai. Ana ing ngersaning guruku, Kak. Guruku wong Degdaya, Sekti Mandraguna. Yen luput kelawan aku, guruku sing bakal maju, Kak. Gunung Ciremai lan pejajaran kuwi adoh. Yen ngono aja kesuwen. Ayo enggal-enggal tumuju ana ing Gunung Ciremai.
Mengko dhisik. Mengko dhisik. Sampean gawe pangobanan ana ing sak jabaning jajan. Aku bakal mlebu ana ing sentong pagulinganing Sri Paduka Maraja. Yen kaya ngono ayo sewang-sewangan andem gawe. Sampeyan